mie ratek teko kok kene. Panjenengan pindah mriki. Sama sing bagian ana. Mie ratek teko lho. Oh, pancen yo frekuensine beda. Aku tak delik ning kene nek ngono. Delik mawon. Mie ben krasa nek ning kene. Nggih. Frekuensimu ratek teko ning kene, Mas. Dulu jeng dalu saya kemauan ampun kesupen untuk tanggal 3 Juli. Ini Singo Manggolo Yudo akan pentas di Dusun Wajak Kidul. Tepatipun sak kidulipun jembatan ambruk Junjung Pasir. Sumber Kempol. Pak Topo iki roke kodok moro. Ijene nyapa? Sing benakne. Kok raga-raga mbok ewak ngono to? Sing tak benakne. Lah benakne piye tejane? Ayo. Kesuwen nek lungguh. Kesuwen nek lungguh. Ayo yo ojo kabeh mawon. Ayo do diaturke. Mangga. Kembali jarangan campur sarinya Indonesia Singo Manggolo Yudo. Neng endi nggono kungku
apa? Matur